Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten. Aku iku dharma model. Aku kacamata. Lakon Anting Dharma. Yai Dewi Setyawati. Kula Ora cocok karo atimu apa diajak? mboten cocok sinuwun. Lah tembunge apik-apik kok entek-entekane ahem. Lah ora kepenakmu nggih tunggaliku Mboten to. menapa-menapa kok sinuwun. Ya menapa-menapa wae to. Piye to janjane rasane atimu kuwi? Kepiye diajeng Setyawati? Menawi kula matur ngaten, mangke menapa panjenengan boten duka sinuwun? Sliramu kuwi karo aku sing tak tresnani. Ora-orane pun kakang duka. Isen-isene ngatiku ya mung sliramu Inggih diajeng. menawi ngaten, saumpami kula menika walaka kawontenan kula sampun dalem boten badhe duka to sinuwun. Malah kepara gembira rasane ngatiku yen sliramu kersa bloko kagungan panyuwun apa Boten gadah panyuwun sinuwun, namung ngaten nggih. Sinuwun rahening dangu-dangu menika kula raos-raos anggen kula dumunung Taman Malawapati menika. Kok malah kula boten remen sinuwun. Sebabe apa diajeng? Nyumanggaaken nggih, kula langkung rumiyin menawi wonten partapan sinuwun. Lah kersamu piye? Menawi kepareng badhe wangsul kemawon wonten partapan sinuwun. Upama ora ana kedadian sakwise pun kakang tindak ning Taman Bagindo. Yen pancen sliramu ora pojok ngati tetep tresna marang pun kakang. Pun kakang ora kabutan sliramu kondro ning pertapan diajeng. Dados kepareng nggih sinuwun. Mestine ngono diajeng. Mestine ki ngono. Yai Setyawati nanging ndadekno rohmu ya diajeng. Das pundi sinuwun? Kados pundi ta sinuwun? Aku yang ngendika bloko mengko gek kepiye, mongko sliramu kudu priksa lakon iki diajeng. Prayoniginipun nggih kula aturi walaka kemawon sinuwun supados kula nggih ngertos kula wau nggih sampun matur walaka Wong ayu. sinuwun. Apa pancen pepestenku kudu ngono ya diajeng. Ta sinuwun? Pepestene sugengku kudu lumaku sak nuring kodrat kang ora kanyono-nyono. Awit ndadekno pangpetenmu pun kakang tenane panggih ribet nggonku cangkrama ning Taman Bagindo diajeng. Mangke ribet menika menaluripun kados pundi sinuwun? Ing Taman Bagindo pun kakang priksa tampar gonjak kang mbok naga gini kang mongko kang mbok naga gini kuwi garwane kok kang Mas Pukul Nagaraja. Kula tampar tak jemparing tumekaning pati. Nanging diajeng Setyawati. Kakang mbok naga gini kleru tampa malah ora trima patine sira trampar dheweke bakal ngunjuk atur marang kakang Pukul Nagaraja. Dandang duneke kuntul-kuntul duneke dandang. Lajeng das pundi Yen sinuwun? kakang Pukul Nagaraja nampa ature kakang mbok naga gini. Banjur duka marang pun kakang mesti bakal lampus utawa tiwas diajeng. Wonten dalem sewu sinuwun, boten kok kula nyucuh boten namung nyatanipun nggih ngaten. Sinten tae menika nembe antus katresnan. Setyawati. Pripun sinuwun? Kakang Pukul Nagaraja wis rawuh papan kene pun kakang nyuwun pangapura aku nyuwun pamit ya diajeng. Lah, sinuwun mangke rumiyin to. Terus pundi to menika? Kok banjur pamit lampus? Mbok nggih sampun kersa to sinuwun. Nggih menawi dede dos pundi Ora sinuwun. pangling kesorane kakang Pukul Nagaraja kang Gusti Wikrama dadi Tasraka Gedhe. Mangke rumiyin to sinuwun, malah kula kok dangu-dangu lajeng boten sekeca menawi kula Setyawati. Boten. Menawi panjenengan jengkar kula badhe tunturi sinuwun. Kang Luputana ngersani kakang Pukul niki aku diajeng. Mendikanipun kula menika ingkang garwa, tantunipun nggih kathah sesarengan to. Sinasio panjenengan mangke alangan kula badhe ndherek sinuwun. Aku mesti bakal ditadah kula mangsa diajeng.
Aduh, kok ditadah kalau mangsa pripun to? Mbok sampun ngendika kados ngaten sinuwun. Kados pundi sinuwun? Sampun jengkar nggih. Setyawati, Aturi welas cara aja nggepul pun Kakang Diajeng. Mboten sinuwun. Menawi jengkar nggih kula tumut Wis, nyuwun. wis Setyawati, wis. Aku njaluk pamit mati Diajeng. Wis, wis. Sinuwun. Matur sembah nuwun.